Yuk teman-teman, niki sampun mudun standen satu truk niku mudun kabeh teng dilere. Selamat pagi bosku, jumpa lagi dengan Adin. Dan di video kali ini kita seperti biasa akan menginfokan motor-motor apa saja yang akan turun di dealer kita, Marabunta Sakti Wonosobo. Hari ini Jumat, tanggal 2 September, Jumat berkah. Bisa kita lihat konco-konco podo nganggo kelambi batik yo. Iki cuaca dino iki cukup cerah. Nek wingi niku pol mendung, banyak kabut. Lek dinten iki niki termasuk cerah. Panas juga. Iki cuaca sih sangat cocok karena di Dieng juga lagi ada acara ya teman-teman, ada DJF dan bintang tamu untuk hari ini tuh ada Deni Caknan. Weh mantep tenan, satru. Tapi sayang Deni Caknan ora karo Happy Asmara, mung Deni Caknan to. Bayo teman-teman, iki kita akan melihat motor-motor opo wae sik mudun ning dealer kita. Niku sik pertama mudun niku Scoopy. Scoopy sporty warna cemeng, hitam, hitam kombinasi merah. Niki tipe sporty ya teman-teman. Iso dilihat perisane niku peleke warna hitam lan Scoopy niki tesih kunci biasa, dereng kunci remote. Wih, apik tenan. Scoopy warna hitam merah. Terus arep mudun apa meneh ya kanca-kanca? Wih, koyoke niku bit DX warna silver. Ini iki termasuk warna sih longko ditumbas, tapi asline iki warnane apik ya. Ora bosen nih napa meneh lek jenengan seneng modifikasi warna silver niki, apik. Arep dimodifikasi macam-macam warna-warna, warna iki itu boten boseni. Oke. Scoopy sampun niki mudun malih BDX warna silver. Wih, niku indene sapa ya kanca-kanca? Tentunya mestine kabeh motor sik teko niku pun indenan ya. Dadi kagem kanca-kanca sik onten rencana ajeng mendet motor, ajeng tumbas niku cepet-cepet inden mawon, amargi nek boten inden niku jenengan boten angsal-angsal. Soale niku saking pabrik kono niku produksi niku sesuai kali inden. Terus nek sampai saat ini semua motor sing dikirim niku sesuai dengan indenan ya teman-teman. Nek kanca-kanca boten inden niku nggih, duka kapan ajeng angsale. Boten katos riyen nek riyen niku kan nek jenengan inden, jenengan tumbas motor ning dealer biasane pun kathah motore ajeng milih warna nopo, bayar langsung saka di beto mulih. Nek mboten nggih diterki kali Pak sopir. Sampun Scoopy BDX niki mudun malih Beat CBS warna hitam. Ini Beat sik paling murah, regane 18.815. Niku sik warna paling murah dan niku warna sik paling yo termasuk kathah sik patus yo teman-teman. Woi, mudun meneh Mas. Niki Scoopy warna putih, Prestige putih. Rong sasi iki warna iki termasuk paling akeh mudune. Warna putih kali warna ireng, warna sporty ya, lumayan. Lek sik stylish merah niku lah. Wih, suwi banget. Duko. Niku kapan ulie? Yo, syukuri wae teman-teman nggih. Kanca-kanca sik wonten rencana mendet motor, kita sarankan nek inden Scoopy sik warna putih. Nek inden Beat sik warna hitam, nopo biru DX niko cepet emboten nggih. CV. Sasambunipun mudun nopo meneh ya Mas. Oh iya. Niki Vario 125. Vario 125 warna ireng. Niki termasuk warna sik cepet teko. Warna ireng, warna putih, warna biru niki termasuk Vario 125 sik paling cepet tekone. Nek warna CBS niku wah duko niku. Lagi loko banget tekone. Ah, dadi saniki teng internet niku lagi rame kabar tentang Vario 125 versi terbaru 4 katup, tapi sampai saat ini tekan dino iki
Vario 125 tasih lancar. Nah, terus niku masih sekedar isu dereng jelas kapan tekone. Lan niku kalau menurut info sih bulan September tapi nggih duko mulai kapan niku tekone. Terus mudun malih Supra 125 Supra X Supra Bapak. Yuk teman-teman niki sampun mudun standar satu truk niku mudun kabeh teng dilere Marabunta Sakti Wonosobo. Oke, konco-konco niki lagi dicek sik motor apa wis mudun. Vario 125 Supra X 125 niki onden Scoopy Prestige putih Beat CBS warna ireng BDX warna silver kalih terakhir niki Scoopy Sporty warna ireng merah. Niki kabeh motor sik teko niku pun indenan yo. Terus kanca-kanca sik pengin medet motor yo inden mawon. Soalnya mboten inden nggih mboten angsal-angsal jenengan. Inden mawon. Syaratte inden niku mung gampang. Jenengan DP riyen kalih ngirim KTP si ajeng nggih atas nama nama BPKB ini mungkin pelunasan pas motori teko. Terus aman yo. Kagem estimasi inden bit niki estimasine 1 bulan nggih napa meneh saniki lagi lancar bit Scoopy niku luwih cepet dibanding bulan-bulan saurunge. Oke, niki motor-motor sik teko arep disiapke, disteli terus ajeng dikirim tengen konsumen-konsumen. Oke, kanca-kanca, cukup nggih info dino iki, dino Jumat. Semoga bermanfaat kagem kanca-kanca sik ajeng tumpas motor langsung mawon hubungi telepon WA nomor kula mungkin tak taruh ting deskripsi nomor nggih. Syarat isi cukup gampang KTP KK, cash kredit, cash tempo iso kabeh. Oke, kanca-kanca matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.